Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Dumateng para kadang ingkang rasa agami sanes. Alhamdulillah. Bismillah kanthi nyebut asmanipun Gusti kang Maha Welas lan Maha Wasih. Ingkang sampun paring kanugrahan, kawilujengan, kamulyan sarta karahayun. Mugi tansah tumedak kajiwa kasarira dumateng jai jiwanggo panjenengan lan kula paratin sampun keluarga. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wasyadi wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sepuh bilih sepuh kasukuhan kula sesepuh ing masyarakat, sesepuh ing agami ingkang sampun para ing pamawas wektu ing pitutur ingkang sanget kula pundi lan kula hormati dumateng sedaya para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinisian kitab suci wahyuning ilahi minangka dados punjering seserepan kautamaning ilmu agami kang kula dherekaken sedaya fatwa ugi wejangan saenipun dumateng pangemban-pangembaning praja satriyaning nagari lanipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Petinggi ingkang sanget kula dherekaken sedaya pepacuhipun dumateng sedaya awuh utaminipun tamu undangan panjenenganipun Bapak Maryoto, Bapak Narso, Bapak Solehan lan sedayanipun ingkang pinarak lenggah wonten ing mriki ingkang sanget kula tresnani. Panjenenganipun monggo sami aturaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wekdal sakmenika dinten sakmenika panjenengan lan kula taksih pinaringan taufik hidayah sarta inayahipun sehingga dados tunggal wonten papan ingkang minulya punika inggih menika wonten ing paguyuban kebudayaan Kudolaras Wintang Joglo Wintang Jaladri napa Jaladri? Oh, Jaladri. Mugi-mugi pikantuk ridhanipun Gusti Kang Maha Agung. Amin. Salawat salam katur kunjuk dumateng junjungan kita sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kelawan syafaatipun panjenengan lan kula pikantuk syafaat dunya wal akhirah, amin Allahumma amin. Syafaat wonten ing dunya mugi kula tansah pinaringan iman basuki teguh langgeng lan selamat, pinaringan rezeki ingkang gampang sarine gampang sainane sakongine selawase gesang sak margo pinaringan gampang, amin Allahumma amin. Ewatine syafaat wonten ing akhirat mbok menawi panjenengan lan kula samangke pinundhut dening Gusti Kang Maha Agung dipun papak dening Kanjeng Nabi dipun dhaku dados kawulanipun dipun kirim manjing wonten swarganipun Gusti Allah, amin Allahumma amin. Sadurunge para rawuh ingkang saking budi nyuwun agunging pangapunten kala wau kula sadereng punya agunging pangapunten bilih kula kumawantun minyak anggenipun panjenengan sami ikneca imbal wawan pangandikan prakala menika dipun paringi sampur dening panjenenganipun Bapak Kyai Raden Muhammad Nur Alam ingkang sampun maringi wekdal kagem kula saben taunipun paring atur dumateng panjenengan pramila saderengipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wonten ing mriki estu kula rumaos gragapan anggenipun kula badhe kasuwun inggih menika tema memahami keris pusaka sebagai warisan budaya Jawa dan kepemimpinan
Nusantara. Niki sawijining tema ingkang sangat luar biasa ning ngangelake sing ngomong. Ya. Sebab dipun suguh napa kemawon malah disuguh keris. Ngombe ora enek. Apa-apa, buah-buah apa, buah. Ya buah gedang lan keris punika. Neng wale-wale apa wong jenenge dalan kira kurang lakon tetep kula omongke. Nggih. Alhamdulillah dinten sak menika sedulur-sedulur sami semangat kula remen kanthi pemerintah mriki wonten Bapak Marioto, Bapak Nuroso, panjenenganipun para kyai ingkang sami lempah wonten ing mriki, Bapak Mudin ingkang estu anggenipun tahlil kala wau sanget ngresepaken nganti kula ngantuk lakepan bolak-balik. Biasanya nih gue aku bas ngono. Bapak Mudin iki dimapke kanthi saestu jempale aku. Duka malaikate sing medun ngemuli mbuh mboten ngertos apa setane sing gedhe-gedhe ning awakku ya mboten ngertos. Mugi-mugi sedayanipun pinantuk ridhanipun Gusti Kang Moho Agung, amin Allahumma amin. Berbicara mengenai keris, kalau tak basa Jawa ya basa Indonesia nggih. Berbicara mengenai yang paling utama dalam keris menika wonten pinten-pinten perkawis ingkang perlu dipun aturaken utawi panjenengan lan kula menika mangertosi. Bilih keris menika mboten ateges gawean ingkang wonten ingkang mastani oh iki tiru Hindu, oh iki tiru Buddha. Menika mboten. Keris adalah ciptaan asli manusia Jawa pada tempo dulu. Menawi keris menika gawean ning India iki ana keris, Pak. Nggih mboten. Nek umpama keris niku gaweane wong Buddha ning Cina ya ora ana keris. Kok kira-kira gaweane wong Hindu mesti ning India kono kebak keris. Ning nyata wonten Cina nggih boten wonten. Nggih anane pedang apa ya? Samurai Jepang ya. Pedang apa ya? Pedang apa jenenge Jepang anu Cina niku. Pedang ngono-ngono kuwi ora roh jenenge. Nggih lah. Anane ngoten. Nyatanipun keris menika damelanipun manusia Jawa asli tempo dulu. Yang dikembangkan sampai sekarang. Bahkan nek gawe keris menika lumantaripun titik jidihipun per besi menika berbeda. Antara wesi Balitung, wesi Pulau Sami, wesi Mangangkang uga meteorit. Menika berbeda. Mangke kula jelaskaken niki. Niki nyata-nyata titik jidihipun berbeda, tapi kenging napa wonten ing mriki keajaiban keris wesi sing titik jidihnya berbeda menika saged nunggal dadi sawiji kanthi esi anggenipun nunggal menika mboten mrikili ning tengah dalan menika mboten. Niki adalah sebuah karya yang sangat luar biasa. Pramila wonten ing mriki sing kagem keris katon wibowo tur ya sesuai konteks Al-Qur'an anggenipun wontenipun keris menika. Panjenengan menawi maos wonten ing surat Al-Hadid wonten tetembungan bismillahirrahmanirrahim wa anzalna hadida fihi ba'sun. Satemene Gusti Allah menika nurunake lho, diturunake lho sini mboten digawe didunke. Nurunake wesi kang duweni daya linuwih kanggo keperluane manungsa, kanggo dimanfaatke dening manungsa. Nek Gusti Allah lagi ngomongake wesi sing duweni kekuatan linuwih, duwe daya, duwe yoni, niki Gusti Allah mboten ngomongake tentang bendera menika mboten. Ngomong mboten. Ning estu Gusti Allah lagi ngrembug sawijining pusaka utawa piandel salah setunggalipun nggih menika keris. Pramila pinten-pinten wujud pusaka menika nek keris menika dipun wastani benten-benten setunggal keris. Ping pindhone dhuwung kaping 3. Kenapa disebut keris? Apa sing ngertos?
Keris niku nek blungker akno diiris. Iya toh, ana keris blungker kaya ula mboten wonten. Nanging jarwa dosaipun keris menika. Iya toh. Nggih kersane ten mriku Kang, mangke kula pengin. Iya toh. Keris menika sing nengker kelawan aris. Artonipun artosipun napa? Ten jerone keris menika sindumi kelawan aris niku alus. Ana sawijining kekuatan alus kang mapan sakjeroning keris. Jenengan percaya napa boten? Percaya napa boten? Percaya kudu bisa mbuktekake kekuatan sing kaya napa sing nang jerone keris. Iya, pun nate mbuktekke napa boten? Oh, dereng nate pun mbuktekke. Tapi nek wong mriki Pak kita sampun saged mbuktekake. Sebabnya nopo niki memang perlu kita ketahui. Sebab nopo boten saben wong nggawa keris cocok kalian keris sing dipun asta. Nggih ta napa boten? Nah, pramila dipun deteksi rumiyin sekedhap napa niku contonipun iki kula sing ngendikan. Nggih, monggo dipun jabut mawon kan, dipun kagungane jenengan nggih. Manakala kita harus mengerti dengan congkere ngarep mawon, congkere ngarep. Ngoten. Ngoten. Kalau di masalahnya. Ketika kita mendeteksi keris gelombangipun, gelombang keris energine. Amun kaget ngono biasa bae. Biasa bae ngono lho. Gitu. Niki wujud keris sing ana energine. Jadi niki mboten keris sing digawe koplek menika mboten. Panci niki adalah keris yang mempunyai koda. Koda bagaimana? Makin gerjas kabeh malah kabeh. Jadi menika caranipun deteksi, oh keris iki duwe daya, oh keris iki pas kanggo aku, iki ora pas kanggo aku. Niki wonten caranipun. Nggih, dadi ampun ngawur ngawugawar. Oh, iki keris pamore apik, pamore iki beasutah misale kaya ngoten niku. Ning daya ingkang mapan wonten ing jenengan niku frekuensinya berbeda dengan keris niki. Terjadi adalah penolakan. Nek wis penolakan, wong sing nggawa keris mestine benturan, satu emosinya atau psikologisnya akan terganggu. Nesunan ae. Anggere diloroi wong sithik ngero matane. Ngamuk gitu. Lah pengen nyambut gawe kok keris sing digawa setan kober. Ya nek setane kober terusnya jebul ora. Ngantuk. Dados kados mekaten kala wau. Gitu. Keris apa niku sinengker kelawan aris. Artosipun terselubung dengan energi yang halus. Nah, niki keris. Ya toh. Wonten meneh keris menika saking tembung durung. Dumadi saka papan kang suwung. Keris niku nek pun dilebokake ten ngene rangkane menika suwung. Peteng gedhet kaya ning kono kuwi. Suwung. Dadi menika ingkang disebut durung. Wonten meneh keris menika sinebut kelawan sebut loro ing bumi ngene dinosaur. Dinosaur. Nggih. Terus wong tiyang ingkang ngarani curiga. Curiga artinya curiga. Curiga artinya apa? Curiga niku artine napa? Curiga niku napa artine? Pangati hati. Nek saya curiga kepada panjenengan, saya harus hati-hati terhadap panjenengan. Curiga kudu gedheke pangati-hati. Sopo sing kudune di ati? Ati nek ora ana gunane dokokno mburi, nek ana gunane dokokno ngarep. Ora ana wong perang terus krisine mburi. Pangeran Diponorogo, Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponorogo. Nek ngadepke pasoanan mesti krisine mburi.
tampil ngadepi perang nunggang jaran. Wah, jaran yang mlakune telak gitu. Mesti keris ana ning kene sebab nek nyabut ben gampang ngonen ning mburi ora pas malah montang-manting ra karuan. Nggih, niku keris ingkang menika pangati-ati ya sinebut curiga. Nah, wonten ing mriki keris menika pinten-pinten wonten keris gaya Surakarta, wonten keris ingkang gaya Yogyakarta. Ingkang gaya Surakarta menika wonten ingkang dipun mestani lagu. Nah, jauh nggih. Itu pembuatan apa? Mengenai apa? Pembuatan nggih. Itu batin. Ingkang disebut ini utawa dipun nameaken utawi napa Pak Marjoto ya? Endi Pak Marjoto? Nameaken apa Mas Tani? Keris ladrang menika wujudipun ngeten. Tingipun dawa. Nggih, lekantingipun dawa niki ladrang. Nggih to. Wonten ingkang sinebut gayaman lho, gayaman. Gayaman menika mboten lekanting. Nanging wujudipun kaya ngeten iki jenenge gayaman. Ini Jogja budi kan? Oh kosong. Jadi kaya gayaman Solo ya. Nek sing gayaman Jogja jenenge branggah, boten gayam. Nek ladrang nek cara Solo ladrang, nek cara Jogja jenenge branggah. Nek gayamanipun sami niki Solo sedaya niki. Ning piyaine nganggo cara Jogja. Kerise Solo kabeh. Nggih ta. Kados mekaten. Pinten-pinten perangan ingkang sinebataken menika boten wong Jawa tok sing duweni keris menika, wong Bali yo duwe keris, wong luar Jawa, wong Kalimantan yo duwe keris, ning wagahipun beda. Ten Jawa niki agemane Kyai Kakung. Wonten ingkang gawe agemane Kyai Putri sinebut keris patrem. Patrem niku keris cilik sing didokokno kene. Nggih lho. Keris wonten ingkang dipun arani gegaman, wonten ingkang dipun arani ageman, wonten ingkang dipun arani jimatan. Ngertos, Pak? Ana sing diarani gegaman, wonten sing diarani ageman, ana sing diarani jimatan. Keris sing ageman niku sing piye? Keris sing diagem kanggo pasuwanan. Keris gegaman menika keris sing digunakake kanggo peperangan. Keris jimatan ya kuwi keris cilik-cilik biasane digembol, digaweke kain, digaweke anu, dislempetake ning sabuk, dislempetake ning macem-macem. Nggih to. Dislempetake awur pistol gombrok barang. Nggih to. Niku sing disebut jimatan. Nah, ana sing rupane Semar, ana sing rupane apa ya? Wis pokoke macam-macam. Nah, menika wujudipun keris. Nggih to. Menika ping kalih menika duhung, ping tiganipun curiga. Ngertos nggih? Keris, duhung, curiga. Wonten meneh mboten Pak Marjoto? Sampun kita telu. Kula tak njaluk arah panjenengane. Wong panjenengane niku sepuh permadani masa mbadake gemen-gemen. Kita gurune Kang Den ya. Ngono ora. Kepala sekolah. Niki wujudipun keris. Lah, keris menika dipun damel saking napa mawon. Nggih. Keris niku biasanipun dipun damel ingkang kaprah, ingkang baku menika wonten 4 hal. Satu, wesi pulosani. Wesi pulosani menika wesinipun nduweni daya utawa pamoripun rada semu kebiru-biruan utawi keperak-perak. Baru nggone wong gendeng keris mesti ngerti. Keris niku kadang-kadang wonten sing dipun sawang rada jedhindhe, wonten sing disawang rada
ireng. Sing ireng menika dipun damel saking wesi balitung. Wesi setengah waja ning wesi banget. Wonten sing digawe wesi mangangkang. Wesi mangangkang niku wesine atos anggere digepuk menika kula nate melu gawe keris ning kapok terus anggere gawe keris ngentekno kaprok. Anggere digandeng ngentekno kaprok papat terus aku krei. Nggih. Zaman kula ten isi mriku ten STSI nggih. Tanika jenenge isi STSI niku kepanjangan sinau iso. Niku kula mulak aku ora tau sinau beda karo Kang Solekan kira. Pinter basa Jawa yo blas. Nggih, niku zaman semono nate melu gawe keris mriku. Terus tangan kula wau nek digepuk mangangkang niku digepuk biye ning atos ora karuan mesin niku. Nggih, biasanya digunakake kanggo perang. Nek wis dadi niku ngantemi pusaka liyane niku do tugel sebabe wesine pancen atos. Kabeh inggih menika wujudipun ingkang dados pamoripun menika besi utawa meteorit. Atos nggih meteorit nggih. Besi meteor utawa batu meteor. Lah niku mboten gampang anggenipun gembleng niku dipun paringi sumbungan utawa bungkus lagi dibakar nembe digembleng. Wonten ingkang boten dipun paringi ning angel wong bentuk watu paling sulit. Napa malih gabungake wujudipun wesi ingkang mapan wonten ing keris punika sangat luar biasa. Nggih. Pramila kados mekaten wong Jawa niku nek ngagem keris mboten gampil. Nggih to. Wonten pinten-pinten keris niki adalah warisan budaya. Niki wajib kita dilestarikan mboten, Mbak? Dilestarikan. Sapa wong semene sing gadah keris? Kula percaya angger wong duweni keris menika. Keris jimat iki. Nggih. Keris nek pacar iso garuda. Nek sore ngene iki mpret. Nah, nggih. Didulik sithik wis. Nah, jenggirat. Sing ora jenggirat itu pertanyaan besar. Kenging penapa to menika lha ngono. Nah, ditakoni dhewe. Nggih. Niki kan wajib panjenengan lan kula menika lestarikan. Menawi ngerbeng apa niku? Nek padha pasinaon, padha sinau anggenipun golek enten keris menika. Sebab keris niku mboten mligi menika gawean gemen-gemen. Keris menika sak menika wonten gaweane empu, wonten gaweane pengrajin. Nggih, menika beda. Ingkang wonten menika napa gaweane empu. Tapi nek gaweane pengrajin biasanipun sok digawe pepaes di macam-macaman, contone kaya keris manten. Wadahe sik apik jebul jeruk kering. Nggih lho mboten. Mboten sebab apa sing nganggo ya ora ngerti. Ngono kadang-kadang ya kualik barang. Apa kuwi slamprange Madeprono, ndase Madeprono. Ngoten niku. Diguguyu ora ngerti mung diguguyu kancane mung ora ngerti kok kadang-kadang periase barang ya ora. Nah, kayan jengking. Nah, temriki monggo menawi panjenengan mengpengin mangertos keris ingkang maneka warna menika tetap buntaliti supados panjenengan menika ngertos dayanipun panjenengan kalih dayanipun keris menika sami napa mboten. Sebab menungso menika kalian alam sekitar menika hal yang harus koneksivitasnya itu sama, satu frekuensi, yang kedua adalah vibrasi, yang ketiga adalah energi. Frekuensi, vibrasi, energi. Ketika kita menyatu seperti ini, satu frekuensi ini pun pripun cedhake sirah. Karena otak kita itu adalah yang mempunyai salah satu organ tubuh yang mempunyai frekuensi. Dicedhake sirah.
frekuensine piye? Oh, getarannya ketoke kaya ngene cah. Matok aku bocah iki. Kan wonten sing ngono nggih. Wonten sing aku ketok seneng iki bocah iki. Nah, seperti itu. Frekuensinya berikut. Dodone. Gitu. Karena vibrasi, getaran yang ada dalam tubuh kita itu adalah letaknya di jantung. Jadi ini frekuensi, ini jantungnya B. Ketika didekatkan itu jantung berdetak sangat kencang. Artinya keris ini berbenturan dengan diri kita. Tapi kalau detakannya itu landai saja, biasa saja, gitu, itu kemungkinan besar cocok. Tapi kalau terlalu lamban, artinya dia membawa energi negatif. Nah, mungkin dirasake dewi-dewi. Ini dirasake temanan, atau dirasake terus kalau nonton TV ya. Nah, dirasake temanan. Yang ketiga kalinya adalah energi. Salah satu tempat timbulnya energi dalam tubuh manusia disebabkan karena makanan. Nek orang mangan mesti orang duwe kita adalah perut. Letakkan pada pusar kita. Bagaimana energi itu berjalan mengenai gelombang yang ada pada keris kita. Ini secara manual. Gitu. Ini pun ngerti niku vibrasi, frekuensi, vibrasi dan energi disatukan menjadi satu kados kula wau, digenggur kerisnya panjenengan mangke getarannya saya abot. Nek wis abot gesek, Pak. Nggih. Gampang tapi carane. Gitu. Gampang carane nek di sawah. Gitu. Tapi nek dilakoni mau ngantek-entek pokoknya ya mbuh. Sebab apa? Ini memerlukan sebuah proses. Hanya bagi orang-orang yang percaya tentang hadirnya hal ini yang dapat satu vibrasi dan satu frekuensi. Nek ora percaya, ora bakal iso. Karena apa? Segala bentuk mistik itu hanya 1%. 99% adalah akal dan budi manusia. Nek akalnya wis ora percaya, atine ora yakin, kita tidak akan bisa menyentuh sesuatu yang irasional dalam benda ini. Iya betul. Artinya ya kok keris salah gawe ono apa sih? Tenggene YouTube apa tenggene TikTok. Nyedak keris. Karena dia tidak tahu di dalam sini ada apa. Yang dia tahu adalah, oh ini orang malati ini gaweane empu zaman biyen, kita harus menghormati. Kalau kita tidak wajib mempercayai, betul? Karena kita sudah menolak tentang kepercayaan dan keyakinan itu, maka energi ini tidak akan bisa mancing dalam diri kita. Nah, ini yang tersulit bagi kita. Podo mbek jenengan menika poso, gitu. Wong poso niku kekuatannya hanya 1%. 99% adalah akal dan budi manusia. Jenengan poso ora percaya, ora yakin. Kira-kira ditompo ta mboten? Isane tapi ketika jenengan itu berpuasa Ramadan, ya, berpuasa aku percaya yakin Gusti Allah dengan tirakatku ini nanti aku akan memperoleh keberkahan. Contohnya apa? Buktinya apa? Jenengan menawi poso mangke tanggal likuran ono wahyu kang bayane wujude wahyu Lailatul Qadar menika sing percaya. Tapi bagi kita yang tidak percaya, di sini hanya gugur kewajiban bahwa ini perintahnya agama, tidak ada unsur ritual di sana. Tidak ada. Kita poso yo bar riyado. Bar bodone ya tetep ndledek neh. Nganti tekan kono kok posone bar yo ndledek neh. Kan mongko jarene wong poso bulan Ramadan kudu mau dia suci bayi koyo bayi lahir, gitu, kembali kepada fitrah bayi lahir ning nyatane ndredek kanggo panjenengan ya Allah. Tapi yang sepeda motor hilang terus ngamuk tanggane. Ini setiap hari kita lakukan, berbohong kepada Tuhan.
krasa karepmu ora krasa ya karepmu melakno nek kula salat niku simalakama ora tak ucapno kepiye wong kancane do melu kuwi ucapke aku ngapusi awakku dhewe wong aku yo jendledek mboten jenengan ngoten apa mboten jenengan bagus percaya umat Islam wal muslimin mestinya ya tertib. Ini dilakukan bukan Islam saja, semua agama apabila meninggalkan rasional kita, meninggalkan batiniah kita, yang kita dapat hanya 1% ritual agama apapun. Ini tidak boleh nyambung sih, nyambung tak betul? Ini kata anggar menang-menang nih, kok aku dimulai lagi, aku bisa ngantuk mau kok. Mirengaken. Alhamdulillah, mugi-mugi tadi ilmu. Ini adalah PR panjenengan. Bahwa itu memang betul-betul ada. Apalagi ning wulan suro menika. Gitu. Wulan suro menika di antara nanti tanggal 10 suro menika ada wahyu kang sinebut wahyu tajalli. Wong Jawa ngarani wahyu tok jali. Sapa sing tirakate mateng maka dia akan mendapatkan wahyu niku. Mulane diwangi ana kungkum, diwangi ana poso mutih, ana pati geni. Bot-bote pengen kok niku. Nek dayane Lailatul Qadar membuat kita kehidupan kita menika penak, direstui sing urip, kehidupan kita diberi kemudahan, ibadah kita diterima. Tapi untuk tajalli atau tajalli niki adalah untuk bekal kekuatan yang ada pada diri kita. Nek wong Jawa ngarasi kosing balung reking kulit. Piye to carane awake dhewe slamet? Piye to awake dhewe iki nek diapa-apakno ora iso? Sebab saiki yang gerak seneng kancane terus didongakno elek. Ngoten nggih. Nek gundungakno elek sira apa-apa, nek menawa dikirim duren, dikirim gedang. Nah, ngono kuwi sing ora ketok-ketok. Nah, niki sing bahaya. Dan kita sebagai manusia yang utuh lahir secara batin, monggo dengan puasa 2 bulan ini Ramadan dan di bulan Muharram atau suro menika kita lengkapi ben lahir batine kuat. Lho niki wong Jawa lho nggih. Ilmune wong Jawa. Nah, dan ini telah dikembangkan oleh para wali sehingga kita bisa untuk menirunya. Kanjeng Nabi direwangi topo nang ngene gua Iro gitu, masa awake dhewe ora. Pitik wae pengin gadek anake wae direwangi poso 21 dina. Masa awake dhewe ora. Aku mau wis poso sedina ndek iki. Sedina wae wedhus sekolah ora karo-karo. Ning aku ora tau mangan wedhus aku menang. Aku mangan sapi ora tau. Mangan pitik aku ora tau. Tapi nek wis dadi iwak lha aku gimana? Ya apa to iwak pitik lho doyan. Aku lihat PTE atau ya, saleh ala Muhammad. Inilah yang terjadi pada garis kita. Termasuk ini wonten wujudipun tombak. Tombak. Tombak menika sami wonten ingkang dipun dadosaken pusaka perang, wonten sing ageman, uga wonten jihad. Wonten mawon sing cilik-cilik menika nggih. Niki, pramila jenengan hati-hati nek duwe niki, nek ngerti kudu paham, maksudnya ngerti. Nek duwe kudu paham. Terus kemudian kita membekali dari berbagai macam sugesti negatif yang dimasukkan orang-orang yang selalu mengandalkan utawa ndewake leluhure ning kampung barat. Ya, kampung timur tengah misalnya. Gitu. Karena apa? Selama ini kita belajar agama Islam, kita diceritai tentang kisah-kisah yang ada di timur. Kenapa kita tidak menceritakan leluhur kita yang begitu hebat? Kanjeng Nabi menika lahir wonten ing abad 7 ya. Abad ke-7. Ning kono isih jahiliyah. Tapi Kutai Kertanegara niku wis dadi kerajaan gede. Kira-kira sing jahiliyah sing pundi? Sing mriko napa sing mriki? Sing mriko. Ning kono anak wedok dipendem uripan. Tapi di sini sudah tertata kehidupan yang terorganisir dengan baik. Lho awake dhewe lho. Ning begitu agama yang dibawa oleh orang lain kita diceritakan tentang kisah wong kono-kono. Kita lupa tentang sejarah awake dhewe. Gitu. Nah,
Kita cerita, oh Prabu Jayabaya kalau apa kuwi Resi apa sih jenenge? Ngarang lho kan. Kitab niku ya. Haji Soko. Napa, Mas? Aku kok lali. Buat Nino Warsito kan masa ini gitu. Jayabaya, Resi Jayabaya karo Prabu Jayabaya itu berbeda loh ya. Dua hal yang berbeda gitu. Ini Jayabaya itu, Prabu Jayabaya itu yang kesini, Resi Jayabaya itu yang lebih dulu lebih tua. Jadi sing iso ngramalake Pulo Jawa engko Kalungan Wesi gitu, ana kapal mabur ning awang-awang. Mboten saniki. Wonten ana motor mabur. Ana rel kereta api. Bisa ana pasar ilang kumandange, kali ilang kedunge. Zamane wis akhir. Mboten saiki wae kali ilang kedunge kabeh. Gitu. Niku mun diramal. Lho, hebate kaya ngono lho. Cara tau diceritake. Jenengan kelangan laku dumateng sejarah ya awake dhewe. Kita terlalu sibuk, terlalu mabuk dengan cerita-cerita di luar negara. Kita ayo podo bali Pak, utamanipun mempelajari tentang iki. Jadi nek wis ngerti, lho, kita Al-Qur'an kok, ning Al-Qur'an iki ono kok iso marani musyrik iki kepiye maksudnya. Ngono. Lah kok san ngono ra. Termasuk sesaji gitu. Sesaji niki kados ngeten niki nek wong ora ngerti lho makani apa to. Iki mesti makani setan. Gitu. Didokokno perapatan, didokok ning gone ngisor wit, didokok ning gone iki. Iku nek wong ora ngerti jarene makani setan. Tapi napa jenengan roh bareng sesaji didokokno perapatan terus ana setan ngedimel ning kono? Wah cekok ngono kok pitike dipangan. Aku lho utuh mbok sesasi lho utuh. Kok kira-kira rak bosok mau utuh. Ono kembange. Mangono utuh. Kok kira-kira setan iki doyan gedang, tanduran gedang lagi anu lho, dicolong setan karo codot. Ning nyatane ya anjen utuh kan ngoten. Artinya apa? Kita memberi sesaji menika saji saka tembung asah jiwa. Ini sebagai ilmu yang kita berikan kepada alam semesta. Bahwa kita telah diberi buah-buahan wujud di Pulau Rampe. Kita tata sedemikian rupa indah agar alam semesta niki seneng. Sesaji niku dipun wiwiti saking Qabil dan Habil. Jadi tidak pada masa sekarang. Mereka berdua bersedekah menunjukkan bahwa iki lho Gusti aku duweni tanduran sing semene kae tak cuguhke tak pasrahke dumateng panjenengan minangka tandha bekti rasa syukurku dumateng panjenengan sebab bumi pertiwi wis maringi panguripan. Nah, sing siji rada grundel, sing siji ikhlas sak wutuhe. Sing dipateni sinten Pak? Qabil napa Habil? Qabil sing dipateni. Nggih. Qabil niku ikhlas. Lillahi ta'ala iki lho Gusti aku matur nuwun pun dipun paringi. Pramila niki tak saleh mriki, mbok menawa ana kewan, mbok menawa ana apa sing gelem mangan iki tak sumanggake. Iku ditesaji, dipasrahake. Mula sing mangan ya ana rengit, gitu nek gedang. Gitu. Ora ana setane rengit, malah nek ana wong leleh ya dipangan. Gitu. Sing siji ora seneng. Sing Qabil sing mateni sinten? Ku tak loro meh padha masalah aku lali. Aku kerja tuntak lalinan, Pak. Gitu pokoke sing mateni iku. Sing mati kira sing dipatek sing mateni ora sonto, ora seneng lho. Lah wong aku sing saji ku mbrai semene. Ono iwak sapi, ono sapi tak beler ono buah-buahan semene kae enak-enak. Ora ditampa karo sing gawe urip ning iki tok gawe bocah iki anggere mengkene dapure gur ditata ngene wae ditampa. Oh, ditenono leno pangendamu. Terus dipateni. Nah, niki lho antara diterima ya ini tergantung dengan keikhlasan kita berbakti kepada alam semesta. Lho niki ampun diarani setan ya. Saake setan niku wis suwe kena fitnah awet yang mono yang kene. Ya tak ono sandal ilang sapa setan sapa nyolong sandalku.
Ang setan temen. Kakek aneh. Nggih, kakek metu. Niki adalah itu. Padahal ini adalah pengangen-angennya awake dhewe. Gedang terdiri dari gedang raja lan gedang kawista. Gedang raja yuk padha duweni angen-angen besok sawijining dina dadi raja utawa dadi pemimpin, entah itu mimpin keluargane, entah itu mimpin masyarakate, entah itu mimpin negarane, apa mimpin agamane, sing penting dadi pemimpin. Sebab manusa didadekake ning alam dunya menika pinangka dadi khalifah. Ngoten nggih. Terus nggih. Dadi pemimpin. Kudu pemimpin sing kepiye? Pemimpin sing kawistara saka gedang kawista, saka tembung kawistara, ketara, jujur. Yen kowe dadi pemimpin sing jujur, uripmu bakal makmur. Sapa sing duweni rasa matur nuwun bakal ditambah karena akan menimbulkan sebuah kemakmuran dalam dirinya. Wong makmur niku nek diwiwit saka ati, maka kehidupan indah. Lho, niki. Nek wis wujute manusa ana ya kuwi wujudipun kembang menika wonten 3, wonten kembang kelon nggih ta, kembang kelon wujudipun kembang mawar, kembang kenanga, kembang kantil, kembang mawar. Uripe manusa niku mawar-mawarna. Mula aja sijine nek ana wong ala ya didongake supaya apik, nek ana wong apik ya didongake supaya istiqomah. Amin Allahumma amin. Ora usah diedi sebab manusa duwe lelakon dhewe. Rene lebarane mendem ae dipait bocah kok kakekane ngrino kok mendem ae. Rasa dhewe ana wong lagi duweni anak sing dugal, ana duwe anak sing duablek misale. Wis iki anake sapa kok nyolong duit ae misale. Yuk kita doakan, marilah kita doakan. Kita tuyul. Duyul itu sesuatu makhluk sing luar biasa lho Pak. Bocah cilik kendele ra karuan. Kita beda karo gundul, beda karo memet lho. Beda karo mentrek. Berarti bedane Pak. Niku padha-padha kewan bangsa lembut lho Pak. Ning dhewe-dhewe. Wis tau roh tuyul ta mboten. Ono apa Mbak Yul, Dewi Yul apa? Mbak Yul. Lah tuyul Mbak Yul. Dewi. Apa kalau mampu kopi ini kaya kudu mentio. Gitu. Terjadi dari anak-anak yang diaborsi kemudian dipuja, dirituali, dia akan menjadi tuyul. Gitu, makanya ini dulu beragam, tapi paling tinggi 30 cm. Ini kuali jin lah, melana gundul itu tangannya kaya capit, kaya supit orang. Kaya supet yuyu, terus kemudian nek didumuk niku kaya perembungan diisi banyu. Nah, niki gundul, bapak anak lembut kaya ya itu kaya gundul kewan segoro niku. Aku gede ngono kok ora kaya bocah ning ngono kuwi mek kaya transparan ngono kuwi. Terus wonten sing memet. Nah, niki sapa sing jenenge memet niki? Dipoto. Memet niku niki malah ngomong lembut iki kepiye? Apa kowe? Memet niku tingginya seperti anak kecil, sementen. Kecepatan larinya sama dengan kecepatan suara manusia. Nah, ini Pak. Ning mahare paling akeh. Paling luar biasa, puluhan juta. Sing pengen tak dadekno kuwi lah. Iya. Nah, niku angel dicekel. Angel cekel masalahnya ketepatannya tinggi dan pemeruh untuk duit yang beru-beru. Gitu beru. Lek tuyul gundul niku rak sitok, pemulih, kok balik neh sitok neh, pemulih neh, sitok neh ngoten. Nek memet mboten, kok saanane teng mriku dikukup kabeh. Ayo, sapa sing jenenge memet hati-hati men. Nek perlu rantai men. Rantai gulune. Ono sing jenenge gadungan bareng.
Pentek niku mboten purun nolong, piyambake ten ngene pari-pari. Golek pangan ning pari-pari alen-alen niku. Terus nggih jaman ben nggih. Pentek nggih. Nah, sing Mbah sepuh mesti ngerti. Ana sing jenenge gadungan. Gadungan niku wong pendek. Gitu rupane begitel karo rupane begitu. Bentuke begitel ngono ning sikile sikil macan, Pak. Ora ditungkak tapi kaya sikil macan. Lho tipake ya kaya macan. Jaman biyen mesti ngerti. Nggih, nate nggih Bapak nggih. Nah, niku wonten senengane ning nggon alen-alen wonten niku sebab pakanane iku iki. Nah, niku dan lain sebagainya. Rasa wengi. Nggih ta, saleh ala Muhammad. Niki ngaji sing kira-kira jenengan lan kula menika nggunake bayangke. Nggih ta. Kaya cerita wayang kan wonten sing jenengan tak critake gitu bayangke sing ora-ora gitu. Nah, kados mekaten. Niki. Jadi terus wonten melih niki wonten wujude bubur sareng bubur bakang pernah. Bubur putih. Itu pralambang adalah jiwa dan raga kita. Tenggene jiwa raga nawi ono patang nafsu diwujudake abang putih kuning ireng ora nafsu alwamah sukiyah mutmainah lan amal. Gitu. Ono sing ngarani marmarti kakang kawah hadi karya. Gitu. Marmarti niku napa, Pak? Tukang pijet. Marmati niku nek ibu hal nglairake anak. Ya ngetokke pas kuat nggih. Niku ada dua cahaya yang keluar dari perut ibu. Metu lair bareng. Niku jenenge Mar lan Marti. Utawa Kirun wa Nakirun, ora kirun karo bagi ora. Ngomong nggih menika rokib nek wong Jawa Marti. Ana kakang kawah nggih adi ari-ari getih lan puser niku sing bareng karo jabang bayi. Dan mereka itu bisa menjadi teman, bisa menjadi saudara, bisa menjadi apa ya? Pokoknya rewangi awake dhewe melu ngomong ning jaman saiki biasane sok ngiwake kaya mengkono kuwi. Bocah cilik-cilik ora tau diamong-amongi. Nggih napa mboten? Malah nek nakal angel kandhanane sebab apa? Dulure ora melu. Nggih napa mboten? Luwih angel kandhanane lho. Bedane bocah biyen karo bocah saiki bedane adoh Pak nggih. Adoh nek bocah biyen iku saiki wis tuwa-tuwa, bocah saiki jek cilik-cilik. Leres ta? Leres. Masalahnya aku mulai. Artinya apa? Wong jaman biyen iki dikandani iki ngandel le kowe engko sok tak entukno karo bocah kae. Ora perlu digaplokake ning gone pelaminan dadi Pak anak ngridil. Tapi bocah saiki napa gelem ngoten niku? Benjrek. Berat kok. Mah. Iya ta. Kan golek-golek dhewe untuk golek ke Facebook. Golek. Bareng kawin untuk ke Facebook, ya untuk ke media. Ya apik ning kono bareng kok malah merongos. Wah, dembrot di sana. Aduh kira karuan ambune. Ndoke buku gede. Gitu. Ini apa terjadi saat ini? Kalau kita prihatin, ilmu leluhur sudah gunanya. Ilmu leluhur pasti menunjukkan sebuah kebaikan yang sirkulasinya serasi dengan alam. Gitu. Wong zaman biyen ora pernah gunakno mes, upo apa Pak? Korea. Tapi setiap arep nandur arep apa nyebar menikut diselamati ning kono, berusaha untuk menyatu dengan alam semesta yang ada di sana. Bu Dewi Sri, gitu, dadu mawuk sakabate sedaya niku dihormati supaya napa? Ora diusir sing poh gendongen sing wuta tuntunan. Dongane kan wonten ngoten nggih. Ono. Kita tidak menyakiti lain, tapi kita menghormati mereka
agar mereka menghormati. Oh, iku lunggunaku cah konco. Jadi pangan yo kene pangan golek pangan liyan. Guru ngoten niku. Nyatane yang mono yang ngene yo hasilnya apik-apik kira. Ning sakya mbok se opo malah pangan ngelet. Wareng. Gitu tikus merajalela. Ora arti rajane tikus jenenge tikus Jinodo. Itu rajane tikus sing iso ditembung. Bisa menyatu dengan alam, saya kira kita akan menjadi lebih baik. Sak menika mboten wonten penyakit menawi kula panjenengan sami menika menyatu dengan alam. Gandeng pakanane wis dipakani racun, awake dhewe ora iso keluar dari penyakit sing ada pada saat ini. Zaman biyen ora ana kencing manis, Pak. Zaman biyen ora ana penyakit jantung, stroke, darah tinggi dan lain sebagainya. Angger disembuli ya iso waras, tapi saiki sing nyemburi sing golekane mentek ora waras-waras. Iya toh. Isane diodel-odel ning rumah sakit, isane dipreteli. Kita harus kembali ke alam. Apa meneh nek duwe anak jangan pernah panjenengan mengatakan bahwa le aku iki wis goblok, aku iki guru tani, kowe sekolah sing pinter ben ora kaya bapak. Ini tembung sing bener tak keliru. Tapi ada tembung ini ndak? Ini sangat keliru sekali. Pak, ngandani wong niku luwih tapi nek wong leh angel dikandani. Coba jenengan ngandani wong leh digelehake tenan. Dipangan tenan. Wong leh tentang kekuasaan kok mbok omongi mbok critani yo ora ngeruk terus. Leh kirane mikirke weteng. Selama kita memikirkan weteng, maka kehidupan kita akan berpengaruh buruk pada orang lain. Tapi lek warek Pak, diomongi yo meneng sebab ngantuk. Lah cekluk ngono kuwi. Gitu. Karena warek dia tidak akan ngomong, artinya dia diam dan menerima. Nggih. Dadi nek duwe anak jenengan lagi tani, duwe tani, yuk raketan sithik anake dikenal. Nah, Allah misalnya ini bisa melanjutkan memberi makan terhadap keluarganya. Ngoten nggih? Ini penting loh. Betul aku mesti sampean pinter tani Pak. Ora blas malah aku. Sebab aku ya tau diperintahi ngono karo wong tuaku. Gitu. Ning aku perintah wong kanggo tani. Ngoten. Karena zaman pupuk ya aku yang ngelamet wae. Aku ki jarkoni kok ngajar ning orang lakoni. Kira mari kita sama-sama belajar, betul bagi. Nah, terus ngaten. Dan pinten apa yang digelar sebagai sesaji, saji saka tembung saji wala. Kita wonten dekem, ana dekem. Kenapa saya kudu dekem? Kita hormat dumateng saya kenapa nika? Syekh Abdul Qadir Jailani. Misalipun tontonipun, tuladanipun ngoten niku. Karena di Syekh Abdul Qadir Jailani ada sejarah yang berhubungan dengan dekem niku utawa jeneng Nabi utawa dan lain sebagainya niku gumantung nggih gumantung dengan napa keperluan kita. Ono Nabi Khidir, ono Nabi Kilir. Jangan wong Jawa kan nonton Nabi Kilir sakabate sedaya, Nabi Khidir sakabate sedaya. Kita ngerti bedane ta, Pak? Jangan mesti ngadepi Allah padha iku bersebutane beda Pak. Nabi Khidir jaga ning gone segara utawa banyu, Nabi Kilir ning apa-apa. Lho niki nek wong mboten nate ketemu mesti bingung. Tapi nek wis tau ketemu niku oh ini mbak-mbak bener ya ternyata gitu. Nah, dumugi wonten ing mriki wonten pandangan monggo. Ini kan sarasen gitu kan. Nah aku tok sing ngomong kaya gitu. Monggo menawi wonten pandangan mangke menawi kula mboten saged mangke Pak Maryoto lawan Anuroso mangke saged menjawab. Menapa Inur ya saged jawab mangke monggo. Alhamdulillah nek mboten wonten. Nggih. Pak mbok kon takok. Sampune mawon. Ha nggih. Kula tahun wingi kula mriki nggawa wayang kulit, nggih pun kula jrentreke babagan wayang. Niki dipun suwun rakyatan sithik monggo dipun
apa niku serempet-serempet babakan sesaji. Terus sesaji itu adalah sebuah ritual untuk menyatukan kita kepada alam semesta pinangka wujud rasa syukure awake dhewe. Ngoten Pak nggih. Jadi ampun musyrik apa syirik, sebab mereka menganggap itu ning Timur Tengah ora ono, Pak. Ora ono sesaji buah-buah apa, ora ana buah. Mereka menganggap ning swarga ono kali miline banyu susu ya. Ini mana kira ono kali. Ini saiki ono. Ini sebab gua. Ora ono, mereka itu kering kerontang tidak ada apa-apa. Jadi ngangen-ngangen swarga ku ya sing indah-indah. Misale kaya ono swarga ono widodarine, sampeyan percaya to ora? Percaya. Percaya, pun nate mati, Pak. Daerah kono iku ngono, Pak. Ngono kan libidone dhuwur. Lah sing diangen-angen iki bojone akeh. Jadi surga yang dibayangkan itu adalah sesuatu sing nyenengake. Nggih. Tapi surga bagi kita tenteraman batin dan raga kita adalah apa itu ketidaksenangan dalam diri kita. Itu monggo dipun rasake sik sebab niku sing iso dirasake awake dhewe. Kira nek babakan ning kono urusane mesti sesuk ngerti. Wong sing ngomong yo ora tau mati. Mari kita rasakan ning dunya awake. Man arofa nafsahu faqat arofa rabbahu. Sopo sing ngerti awake mesti bakal ngerti marang Gustine. Yuk kita belajar untuk mengetahui diri kita masing-masing. Ya, supaya apa? Agar kita tahu bahwa Gusti Allah itu memang ada. Ngoten nggih? Boten pandangan? Boten kados dipun cekap nggih. Lho kene nek terus iki. Iya. Iya. Pak Mariato menawi wonten pandangan badhe paring dawuh. Nggih. Sanad diwakili riyen, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak RW sing kula kenali. Tapi nembe niki wae kenal. Pak Salam, Antoyo Mas Indro, para rawuh sedaya. Nuwun sewu niki tunggal guru ra mengganggu. Awit kula niku guru, Pak, guru MI. Nambahin napa? Nambahi ya. Mas Indra iku kedung kok ditambah. Namung urun rembug wontenipun sesaji menika wau dipun ngendikaken Mas Indra wujud atur panuwun. Atur panuwun iku nggih kejawi atur panuwun menika wujud atur panyuwun, permintaan doa. Tiang rumiyin sebelum Islam masuk di Jawa iku ndongane nggih cara Jawa. Gandeng sampun wonten Islam masuk di Jawa dongane cara Islam. Ning sing riyen-riyen dongane wong Jawa mandi mantep. Saniki dongane cek fasih-fasih. Aku bilang syukur bismillah cek fasih-fasih ning ora konek karo pusat. Ngaten. Lah ing napa rumiyin sesaji menika kathah bahkan sak mangke niku sakniki nggih, Pak. Nek mangke niku engko. Sak mangke sesaji tasih wonten ten prapatan. Kok mula bukane kenging napa kok didokok prapatan? Awit rumiyin tiyang omah-omah niku tesih arang. Sak mangke sampun kathah diyo-diyo. Pramila anggenipun ning ngeteri kan saya aduh-aduhno lho, Pak. Terus didokok prapatan, awit prapatan menika kangge jaga prapatan. Awit nggon prapatan niku nggon kumpul mula kanipun ngaten. Gandeng menika wujudipun macem-macem, sedaya menika ngemu donga. Gedang niku wau
gegadang. Gegadang punya harapan. Gedang rojo mbok menawa duwe kamulyan mulyane kaya rojo. Nah ini karepe ngoten. Dene kok ora gedang emas utawa gedang usuk sing dawa niku. Sedaya wonten napa pitutur kang sinandi dipun singetaken wong Jawa niku ngaten Bapak. Mboten namung ngaten, gedang niku satunggiling tetuwuhan tanduran ingkang ten papan pundi mawon saged gesang. Wonten paredèn gunung, ngare, lembah, kebon, sawah, ngantos dumugi gisi ing segara menika gedang saged tukul tuwuh wonten uwohe. Nggih Pak. Gedang nek di panggonan iku ya iso tukul, iso uwoh. Lah gedang niku angger durung uwoh ya tukul terus. Kalau jenengan coba kok ketok mesti tukul, ketok mesti tukul. Kanthi pangajab muga-muga niki kangge teko tulodo nek endi nggon wae kudu iso urip. Contone gegadang mantu. Ah niku kan ngoten niku. Anakku tak cinta mantokno iki muga-muga besok ben nek endi panggonan iso urip. Mula simbolipun gedang, gegadang. Nyatanipun kula nggih ngaten Pak. Anak kula sing bareng niku ten Yogya. Ten mriku nggih urip Pak. Nyambut gawe. Gawe anake wong setunggal. Estu niku mboten crita niku. Dados yang Jawi nek Semarang mengidul antos Solo niku gadah damel kagungan kersa niku rak wonten blegete niki to widik. Nek cara bapak kula pake ya diwarai damel widik dinam niku to naminipun BKTP. Lajeng wonten gedang raja kalih komplit sak tuntute. Wonten alang-alang, wonten ron klopo ron dadap srep, terus ron apa-apa. Sedaya menika ngemu teges. Dongane wong Jawa nggih ten mriku. Nah saiki digawe ubur apene kembang apik-apik ning ra ana tegese. Orang Jawa begitu. Godhong alang-alang. Muga-muga anggonku digawe ora ana alangan apa-apa. Panjenengan ngertos suket apa-apa? Mboten ngertos? Mboten Pak. Nek alang-alang ngertos. Wonten suket alang-alang, wonten suket apa-apa. Dan niku wonten wujude. Dadi muga-muga ning duwe gawe ora ana alangan suwiji apa-apa. Ah ngoten Pak. Maksudipun ngoten. Dados menika minangka panyuwun lan panuwun. Awit napa kok alang-alang? Mboten namung alang-alang tegesipun ning alang-alang menika setunggiling suket ingkang paling bakoh kuat. Wit jati, wit klopo, wit napa mawon keterak prahara, keterak lesus, keterak banjir, ambruk rubuh ilang. Ning alang-alang keterak prahara, keterak banjir diobong sesuk rong dina wis bangkit malih luncip-luncip bisa nyotoki sikit. Nggih napa mboten? Tegesipun senajan alang-alang iku suket cilik cendhek ning iso bangkit malih waluya jati dados alang-alang. Ngaten Bapak, dados uga rampir renggan menika sedaya wonten tegesipun tiyang Jawi menika ngaten termasuk wonten tebu wulung menika giliking kekarepan. Tebu wulung lan sanes-sanesipun menika nek diperinci mangke Kodam 1 Pak Salam niki bersambung. Bersambung iku maksude Mas Hendro ben diaturi mriki malih kula sing mengintili. Nggih. Ngaten Mbok pilih menika ingkang saged kula aturaken menika namung ipil-ipil mawon
wong dene pusaka niku wau sampun dipun kupas tuntas Mas Hendro menika bidangipun. Ngaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten estu boten nambahi Mas Hendro ning menika ning derek urun rembug kemawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Marioto, Bapak Haji Mas Nabi Marioto nggih. Kok lali ya Gatot. Nggih, kula pun aturaken menika sanget leresipun. Dados wong Jawa niku pancen maneka warna tetengaranipun. Benten-benten panggonan papan mesti benten-benten tapi intinipun menika sami. Wonten werdinipun ingkang jumbuh kalian kekarepanipun manungsanipun. Kados mriki menika wonten dupa, nggih to. Dupa ingkang dipun bakar utawa dipun obong menika sanesipun kagge wewangen menika nggih mengko werdi. Nek dupa nyemut dupa siji niku artine apa? Dupa telu menika napa? Dupa lima menika napa? Dupa pitu menika napa? Niku metu karepe piyambak-piyambak. Nek ngobong menyan niku menyan sing biasa wong Jawa niku pripun, nek ngobong menyan narak niku pripun. Nah, niku kedah panjenengan lan kula mangertosi. Sebab napa menawi ngamung-ngamungi menika nggih kedah ginakaken cara ingkang benten menawi kira menawi ngamung-ngamungi iki cerap menyan biasa mboten sangangge dupa. Kira dupa niku mbene wong Cina tapi pun kaprah wonten ing sawijining ritual Jawi. Nek pengen pawujudan babiyambak kangge napa nika manekes puja brata menika cekap setunggal. Menawi badhe manggihi dumateng leluhuripun menika 3. Ewon dene mlebet wonten ing alam kasukman menika kedah 7. Nggih to. Wonten melih kangge sawijining badan ingkang samangke fungsinipun ngundang sawijining menapa nggih sesuatu hal yang metafisika menika kathah sanget wonten ingkang songo. Nah, niki fungsinipun kedah dipun makartosi supaya kuncinipun mangke pas. Ora angger saben-saben saombyok ya ngentekno sembarang kali. Nah, niki kedah dipun mangertosi, menawi boten mangertosi babagan menika nggih salah kunci, salah langkah. Ngoten nggih, salah langkah. Artosipun gur sak gremo awake dhewe tafakur sinambi wiridan arepe nggih menika nyuwun marang Gusti kanthi menengaken penggalih ora perlu sik 3, cukup setunggal mawon sampun kanggo wewangen ruangan. Sebab napa nek kakean mangke klokogen nang kamar malah kesambekan gitu. Nek kangge berhubungan dengan dimensi astral sanesipun menika 3 sampun cekap. Nah, gangsal menika rembuganipun sanes menawi badhe ngekes utawa medal saking jiwa raga saking raganipun panjenengan lan kula menika kedah wontenipun gangsal. Ngantos pundi saka menika wonten cacahipun piyambak-piyambak. Nah, ingkang panjenengan menika ngertos terus menyan Pak. Menyan Jawa adalah salah satu karya anak bangsa yang sangat luar biasa. Menyan Jawa niku fungsine mboten kok nggih menyan disumet mawon mboten. Tapi menyan Jawa niku kena nggih nyemburi wong, nggih. Wonten rahasiane, Pak. Mboten perkara dongane mboten, tapi manakala getah menyan yang sudah dicampur dengan berbagai macam rempah punika, menawi dipun pamah dengan mulut yang tertutup, ten mriku karbon dioksida menjadi satu, kemudian kita pamah dengan air liur kita, niku menjadi obat antiseptik yang bisa menurunkan panas utawa antiseptik untuk kulit. Malah jenengan jaman kala muriyen ana wong ngangon ditambah dina wong ngangon terus ana bocah loro penyemburi. Ndak duwe itu wong bocah ngangon. Orang duwe, tapi ketika dia mamah menyanyiku dalam keadaan mulut tertutup, maka itu akan gitu, sing ora arti ini klenik. Padahal niki adalah kedokteran cara-cara medik.
ya, yang dikemas hanya artinya wong zaman semono ki ngono ya hanya ngono gitu. Misalnya kalau jenenge wong nyantet gitu itu jane perintah lelembutnya jenenge taluh. Wong saiki kaprah nyebutnya teluk ono dhewe lho Pak ngono kuwi dipelajari dan itu memang rasional. Nah, nek wong ngerti ya misalnya ya tapi nek kita pasti mempunyai welas asih dan rasa arif terhadap alam semesta ini. Ngoten nggih? Nah, ini adalah ilmu. Jadi jenengan mboten usah apa nek arti rasanya nyalahno golek isih nanti ketemu. Ngoten nggih? Sehingga kita dapat tahu tentang apapun yang tidak kita ketahui. Sing dadi garis besar adalah kita sebagai ras Jawa, wong Jawa, wong Nusantara adalah manusia yang mempunyai pribadi unggul awet zaman semono. Nenek moyang kita adalah seorang pelaut, gitu. Dan menjadi pelaut itu harus hebat, gitu. Ini orang ngono ora wani lho kali nyambat lumpur ning Malaka, gitu. Ora wani. Zaman semua orang wani lho Mojopahit iso nguasani sak Nusantara. Bahkan mungkin sampai luar negeri ora wani. Lah ning saiki ndletek kabeh gitu. Ora wis perang wis angger. Sing kono wis mikirake teknologi, sing kono wis mikirake robotik, sing kono mikirake medik tentang bagaimana membuat hal-hal sesuatu yang luar biasa, awake dhewe iki mikir hantu kramas. Gitu, iki mikirno pocongan, iki mikirno kunti. Kita terlambat di sini. Okay. Dunia masa lalu itu adalah wajib kita gali sehingga kita mempunyai ilmu di sana. Kalau kita tidak gali, maka kita akan menutup diri tidak mengetahui ilmu leluhur kita. Okay. Kalau kita mekaten, saking kula pinangka rasa matur nuwun kula bungah dumateng panjenengan ingkang seneng dumateng tata cara budaya Jawa ingkang diperkembangaken dening panjenenganipun kadang kula Bapak Kyai Nur Salam. Mugi menapa kan dados kembanan beliau utawa ageman beliau menika dadosaken sedayanipun saya amin Allahumma amin. Saking kula kirang langkungipun nyuwun agunging pangaksama Wabila itu hidayah waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udunganipun Bapak Ibu menawi wonten jali donga ning donga kula tujuan asal nggih monggo donga sareng-sareng mugi pandonga panjenengan lan kula pun kabulaken dening Gusti Allah. Amin. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sadati wa ashabi sayyidina wa rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahu maulana al-azim wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa mujahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya Allah ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya Rahim ya Rahim ya Rahim. Irhamna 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 ya Ajid ya Ajid ya Ajid ya Ajidna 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 ya Ghafuru ya Ghafuru ya Ghafuru. Ikirna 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 ya Karim ya Karim ya Karim. Akrimna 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 ya Alim ya Alim ya Alim ya Alim alimna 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 birahmatika ya arhamar rahimin. Uruping ratullah metumuruk Allah mubah jroning ngambekan Allah musik jroning ati ya Rasul ya Rasul ya rasane pengen murbu sejati yun enget yun selamat yun ngapura yun pinaringan iman basuki teguh langgeng lan yuwono. Allahumma jejeg jeneng tekaline urip pinakonan dening para nabi binamunan dening para wali ingaminan dening para mukmin. Iya kana butuh wa iya kana stain birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma songgo bono luar saking konco boyo tebi balak kalis ing rubika. Allahumma ma'al qahar Tata baru ma'al kohar ya koharu ma'al kohar. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sekain sengkolo. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sekain konco boyo. Allahumma fa'anta pertolongan lebur sekain leloro. Allahumma
sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma mas kumambang rezeki saking pangeran yun pinaringan gampang pados sandang pangan salinane saungene selawase gesang sak marga margane hadir wonten ing mugi pinaringan sugih sandang sugih pangan sugih kamukten sugih bondo donya tan kekurangan. Allahumma mas kumambang sedaya kegayuhan mugi tansah pinaringan lancar sedaya pinaringan gampang sarine gampang sak gampang gampange gampang. Allahumma nabi Allahumma turun kinasian para wali Allahumma turun kinasian para aulia Allahumma turun kinasian para syuhada Allahumma turun kinasian para pendeta Allahumma turun kinasian para tokoh Allahumma turun kinasian para mukmin Allahumma turun kinasian para ulama Allahumma turun kinasian para noto Allahumma turun kinasian para kawula amin amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah.